Halo Lur, ketemu meneh ya. Ya iki mau bubar mlaku-mlaku saka Mloro. Iki leren kesel ana ing alun-alun Grobogan. Coba ya. Iki kira-kira situasi alun-alun Grobogan. Ya. Bisa ditonton ya situasinya luwih asri timbang kira-kira 2 tahun kepungkur aku dolan rene. Ya karo leren tak wocoke geguritane Romo Sudi. Ya, iki bukune. Ya. Jadi karangane Sudiatmono, Geguritan Alam Sawegung utawa puisi-puisi alam semesta. Halaman 145 kanthi judul Guritan Bokong. Bokong Semar, Bokong Suyudono, Bokong Gajah Bokong, Bokong Kendil, Bokong Vespa, Bokonge Mbah Painah, Bokong. Kowe aja mbokongi aku. Dupeh akeh kancamu, tur lemu. Kondon rocos tudang tuding karo pecuca-pecucu. Wah, bokongmu bokong bagong, bokong jaran. Apa bokong? Bokong wong, bokong. Bokong tepos, bokong cepor, bokong jebrot, bokong. Aja omong barang sak cedhake bokong. Tah, kuwi kuno. Sejatine apa wae kena diomongake. Waton bener, becik, nyoto, lan ana mung pangate. Ya. Trep karo empan papan, mangsa kala lan dodok selehe. Bokong dandang, bokong kuali, bokong ceret. Apa sabangsane bokong? Bokong gedhe, bokong monyor-monyor, bokong. Bokong belenek, bokong gidal-gidul, bokong. Bokongan apa? Mung ganjel bokong. Aja nyenggol bokong. Wong sing disenggol malah seneng. Yen ora gremang-gremeng menteleng. Kajaba yen lagi wudunen. Bokong prayoga dipapanake salumrahe. Dadi bisa madhep, mantep, melang lan marem. Kajaba bokong pencu, bokong kukusan. Lungguh sadila wae ora kerasan. Bokong kuwi perangane kanugrahan rohani.
kang ngejawantah munggo ing jasmani. Bokong kuwi loro, nanging sejatine mung siji. Iku kayekten, aja dipaidu, aja dipoyoki. Iki bokong, iku bokong, iko bokong. Sopo sing ora dibokong? Aduh, bokong yang tiba mekongkong. Nuwun. Jayabaya nomor 34 23 April tahun 2000. Nuwun.